Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin. Ya rabbal alamin. Wa ba'du faqala al-muallifu al-imamu as-Sanusi rahimahullahu ta'ala as-sifatul mustahilatu nggih. As-sifatu utawi iki iku pira-pira sifat al-mustahilatu kang mustahil fi haqqihi ing dalam hakke Allah Subhanahu wa taala. Iki jelaske tentang sifat-sifat yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Nggih, winginane mustahil wis tak jelasno. Mustahil ku napa? Sesuatu yang akal tidak bisa menerima adanya sesuatu tersebut. Jadi sifat-sifat niki nggih, sifat-sifat yang akan disebutkan nanti iki akal gak iso nerima nek Gusti Allah persifatan kayak gitu. Paham? Paham mboten? Iki sifat mustahil nggih. Sebagaimana sifat wajib nggih. Sebagaimana sifat wajib winginane ana 20 nggih ha. Apa ae? Wallahu wujud, ya wujud, qidam, baqa, mukhalafatul qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, terus sama, basar, kalam, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, lima. Iku ana 20 ya. Sifat wajib Gusti Allah ada 20. Maka ya nak wajib itu berarti kebalikannya adalah mustahil. Maka sifat mustahil Gusti Allah itu adalah kebalikan dari 20 yang tadi iku mau. Paham? Engko dalil-dalile ya niku wis, dalil-dalile wis padha mbek dalil-dalile sing ndok wingi niku. Ya kenapa kok iki mustahil? Ya karena iku mau apa jenenge ya kebalikannya. Sifat mustahil adalah kebalikan daripada sifat wajib. Nak teng Aqidatul Awam malah ringkes malih nggih. Nah iki disebutke sifat mustahil. Nah ning Aqidatul Awam niku nggih malah ringkes mawon sing disebutno sing wajib-wajib nggih, wajib-wajib. Terus baca niku hilu didu. Ayo sing dapal rek. Aqidatul Awam wal mustahilu didu kulli wajibi wa fahfad li khamsina bi hukmin wajibi. Jadi mustahil iku napa kebalikan daripada sing wajib nggih. Mustahil iku kebalikan daripada yang wajib. Saiki sapa wae nggih. Sifat mustahil Gusti Allah napa mawon? Wa yastahilu lan mustahil alaihi ing atase Gusti Allah jalla wa azza al-adamu apa siji nggih, apa siji sifat adam. Adam niku napa adam? Adam iku nggo ain ya, adam nggih. Nek nggo alif adam, adam iku ya jenenge nabi ya. Nah iki adam nggo ain. Adam niku kebalikan daripada wujud. Wujud artine ana, nek adam artine mboten wonten nggih. Al adam artine napa? Tulis mboten wonten. Terus Gusti Allah niki mustahil persifatan adam, persifatan mboten wonten ya. Iki mustahil nggih. Kenapa kok mustahil? Ya karena iku mau dadi akal ndak bisa nggih. Akal gak iso nrimo nek Gusti Allah niki mboten wonten. Dalile ya wujude alam semesta niki nggih. Wujude alam semesta niki nunjukna bahwa ana pangeran nggih. Paham mboten? Nunjukna wonten pangeran. Kok ana ngomong ora ana pangeran niki akal mboten saged nerima. Karena onone alam semesta niki iki mau nunjukno kepada wujude Gusti Allah. Adam wal hudusu lan hudus. Hudus niku napa? Anyar. Perkara sing anyar. Hudus iku anyar. Tulis. Hudus iku napa? Anyar. Anyar iku napa? Asale mboten wonten terus dadi wonten. Asale mboten wonten terus dadi wonten. Lagi ya ngoten Gusti Allah iki mustahil persifatan hudus. Hudus iku apa tadi? Asale gak ana dadi ana niku hudus. Ya hudus contohnya kula sampean sadurunge ana iki kan asale mboten wonten nggih. Nggih mboten. Asale gak ana terus dadi wonten. Nah iki jenenge hudus atau hadis nggih. Perkarane perkara hadis apa jenenge iki hudus. Gusti Allah mustahil kados ngoten.
Ya, seandainya kalau Gusti Allah niki punya sifat hudus, nggih, seandainya Gusti Allah punya sifat hudus, berarti sadurunge wonten iki didahului dengan tidak ada. Gak mungkin no. Pangeran kok ora ono, gak mungkin. Nggih. Paham? Paham mboten? Tiga terus ngoten. Itu kula sampean iki hudus. Alam semesta niki hudus kabeh. Wa turuul adami. Iki hudus niku kebalikan dari apa niki? Mau adam kebalikan dari wujud, hudus kebalikan dari qidam, nggih. Nah, qidam artinya apa? Yenane qidam dahulu tanpa permulaan. Gusti Allah iki suka itu biyen, ya. Ono mulai kapan? Ora ono mulaine. Ora ono mulaine. Karena kalau ada mulainya berarti ya sadurunge adalah gak ono nggih. Wa turuul adami lan ya ketekanan anyar ora ono, ya sifat ora ono nggih, turul adami ya anyar teko sifat ora ono nggih, sifat ora ono artinya napa di asale ono terus dadi ora ono, ngono iku mustahil bagi Gusti Allah nggih. Ya asale ono iki Gusti Allah wonten misalkan terus badhe niku ono bare, ya ono bare ngoten nggih maksudnya ono akhire, ya niki adalah sifat sing mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Paham? Lah nek kula sampean alam semesta ini sak tuwek-tuweke, kula sampean sak tuwek-tuweke alam semesta iki ana bare mboten? Wonten bare. Nggih. Lah iki kok misal Gusti Allah niki gadah sifat turul adam niki, nggih. Ana bare, ana akhire, iki yo gak layak dadi pangeran. Mosok pangeran kok ana akhire, nggih. Pangeran kok ana akhir, pangeran kok ya, bariku ora ana misalkan. Enggak, ya pangeran yo kudune selawase. Nggih, nggih. Paham nggih? Iku masamu presiden ana masa periode nih. Kok mosok pangeran iki masa periode ini ora ana ya. Nggih, pangeran ya mulai dari dulu sampai besok ora ana buare niku yo selalu wujud, nggih, selalu wujud, selalu gak ketekanan adam. Nah, ini kebalikan dari apa? Turul adam, kebalikan dari apa iki? Kebalikan daripada sifat baqa. Ya, sifat wajib Gusti Allah baqa, maka sifat mustahil Gusti Allah kebalikan dari itu adalah turul adam. Adam. Utawa nak teng iku napa? Ya fana. Nggih. Ana ning sebagian kitab niku disebutke mboten turul adam tapi fana. Sifat mustahil Gusti Allah fana. Fana iku artine apa? Fana iku artine hancur utawa ya ana bare ngono iku maksudnya. Nggih. Nak bakok iku langgeng artine ora ana akhire nggih. Nak fana iku ana akhire. Wal mumasalatu lil hawadisi, wal mumasalatu lan madani. Ya lil hawadisi maring pira-pira hadis. Hadis iku perkara sing baru. Hadis iku perkara napa sing baru. Artine sadurunge gak ana, dadi ana niku hadis nggih. Paham nggih? Nah. Jadi hadis tulisannya hadis ha alif dal sa. Hadis. Nah, hadis iki artine omongan utawa hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Tapi hawadis iki jamak dari hadis. Hadis iku apa artine? Apa artine? Sesuatu sing napa baru, sesuatu yang baru. Artinya ana kawitane, ngoten nggih. Lah Gusti Allah niki mustahil memiliki sifat mumasalatu lil hawadisi. Nggih. Padha ambek perkara sing hadis, padha ambek makhluke. Nggih, padha ambek makhluke. Gusti Allah niki mustahil. Kenapa? Nggih, kenapa? Rungono. Karena nggih nek ana dua perkara, ngono. Nek ana dua perkara, kok salah sijine iki madani ambek sing sijine iki. Nggih, kok madani padha. Maka iki adalah satu jenis. Paham? Iki mesti satu jenis. Lah kok Gusti Allah niki madani ambek makhluke. Ya, berarti ya makhluk karena madani ambek makhluk. Ya, paham nggih? Gusti Allah kok madani ambek makhluk ya berarti makhluk. Lah Gusti Allah niki khaliq. Nah, dadi Gusti Allah niku mboten madani kalih makhluke. Ya seandainya madani berarti iku ya makhluk padha sing makhluk ya. Nah. Nggih, laisa kamitslihi syai'un. Iku nang Quran, laisa kamitslihi syai'un. Ora ana sing madani Gusti Allah. Nggih, ora ana sing madani Gusti Allah. Ya, tidak ada sing padha ambek Gusti Allah mboten wonten. Ya,
Kebalikan dari apa? Wal muhasalul hawadisi. Kebalikan apa? Sifat wajib Gusti Allah sing napa? Mukhalafatul lil hawadisi. Bedane makhluk. Ya hawadis iku maksudnya ya makhluk wonten nggih. Sampeyan tulis hawadis sing sare maksudnya apa? Makhluk. Beda kalih makhluke Gusti Allah. Terus waliftiqaru ilal mahalli, waliftiqaru lan butuh. Waliftiqaru lan butuh ilal mahalli maring panggonan. Ya. Waliftiqaru lan butuh ilal mahalli maring panggonan. Wal mukhassisi lan perkara kang mentaksis. Jadi nggih iki sifat yang berikutnya napa? Sifat yang mustahil bagi Gusti Allah. Nggih, sifat mustahil bagi Gusti Allah napa? Butuh maring panggonan. Ini tak jelasno al-mahal yang disebut al-mahal panggonan niku napa? Iku adalah ana nggih ana zat ya ana sifat ana zat wonten sifat. Lah ana zat wonten sifat. Lah sifat niki pasti butuh ambekan napa zat sing dipanggoni iku mau. Iku sifat mesti ngono. Nggih. Sampeyan ketika aku ngomong hitam ngono, hitam nggih. Hitam niki sampean gak iso mbayangno kecuali nek ana sesuatu sing ditempeli ambek hitam iku mau. Nggih mboten? Misal sampean bayangno, wah, terus bariku ana hitam tapi ora ana sing ditempeli. Gak iso. Ya, pasti ada napa sing dipanggoni. Paham? Nah, misal bayangno iku ora iso kaya ngono kuwi. Utawa apa meneh, ya panjang. Ngomong panjang, tapi ora ana sing ditempeli panjang iku mau. Gak ana zat sing dipanggoni ambekan sifat iku mau. Nah, iki gak iso kados ngoten nggih. Gusti Allah niki ora butuh kalihan napa? Kalih panggonan. Artine Gusti Allah niki mboten sifat, tapi Gusti Allah adalah zat. Napa? Gusti Allah niku zat. Napa? Gusti Allah zat. Istiqaru ilal mahalli. Jadi Gusti Allah ora butuh kalih panggonan. Kenapa? Karena Gusti Allah iki zat mboten sifat. Al mukhassis lan zat kang mentaksis nggih. Ngenane wis tak jelasno nggih bilih adanya kula sampean iki nggih wontene kula sampean dulu sadurunge kita ada nggih. Kita ana ambek ora ana niki kan imbang kabeh. Nggih mboten? Ngenane tak jelasno nggih. Kita ana sadurunge kita diwujudke ambek Gusti Allah nggih. Rumiyin ya, niku antara wujud kita bakal wujud utawa kita tetep ora ana terus pol dina kiamat pol besok sak lawase iku kan imbang nggih mboten. Nah terus akhirnya ya muncul kita niki berarti ya salah sijine berarti niki ada yang mentaksis ya ada yang mentaksis artinya kalau mentaksis ya wis tetep imbang kabeh nggih. Nah, karena ada yang mentaksis akhirnya Gusti Allah ngersakaken wujud nggih. Maka ya akhirnya jadi wujud. Sing mentaksis adalah Gusti Allah. Paham? Paham mboten? Lah Gusti Allah niki mboten butuh kalih mukhassis. Nggih, mboten butuh kalih mukhassis. Seandainya butuh kalih mukhassis ya butuh ambek liyane iku mestine. Gusti Allah bukan nggih, Gusti Allah ora butuh mukhassis, justru Gusti Allah niki lah yang zat sing mukhassis. Lah iki sifat mustahil Gusti Allah butuh kalih panggonan, iku mau ya iku mustahil bagi Gusti Allah. Butuh kalih mukhassis niki nggih mustahil. Paham? Tadinya butuh kalih mukhassis. Ya berarti ya makhluk iki. Iki makhluk. Nek butuh mukhassis ya makhluk. Terus Gusti Allah niki mboten butuh kalih mukhassis. Bagaimana kita niki ndok biyen asale ya imbang iku mau akhire wujud terus akhire iku akhire wujud ya mukhassis nggih. Ana sing mukhassis. Ya butuh kalih mukhassis. Makhluk butuh mukhassis. Tapi Gusti Allah niki mboten butuh kalih napa mukhassis. Paham? Terus wasyariku lan skuton. Skuton niku saingan. Nggih, rival. Nggih. Jadi Gusti Allah niki mustahil nggih gadah napa ya, rival, gadah saingan. Artinya mustahil 2 atau 3 itu mustahil. Gusti Allah niki wajib setunggal. Nggih, napa setunggal. Maha Esa. Jadi ora ana saingane kagem Allah Subhanahu wa taala. Ngene tak contohno, nek ana saingane engko otomatis salah jenenge iku mesti gak pantes dadi pangeran, ora mungkin iku. Nah, wis pangeran iku ya satu-satunya. Jadi nek gampangno iku nggih, iki gampang kemawon ya meskipun ya iso ana telah dibantah, tapi gampangno ae, gampangno cara berpikire kula sampean. Sopir iku piro? Nah, wis tunggal. Sopir misal kok ya luwih sangka 1. Aku rawani ya gak wani dadi penumpange aku. Sopir kok luwes sangka 1 gak wani dadi penumpange. Sing nyekel setir,
sing siji nyekel kopling, nggih, sing siji nyekel gas, sing siji nyekel rem. Ya begitu pula ning apa iku lagi ning mobil sing urusan terkecil gitu ya. Ya pemene ngalam semesta niki kok ana pangeran luwih saka siji wis mustahil iku. Ya begitu pula ning misal kereta ya pemene kok ana masinis luwih saka siji, ya, pasti ada satu yang dadi kapten iku ne. Artine apa jenenge kendaliane iku mesti apa kebijakan-kebijakane nggih ya. Iku ya balik ning wong siji iki. Ya, gak mungkin kene kepengin iki pengen kabeh ngono. Ndak. Pengen ring A, pengen ning B ndak. Ya, begitu pula ya engko nek ning kapten pilot iku nggih. Ya, kok misal ana beberapa pilot ya iku pasti ada satu sing di iku ne. Lah, iku gawe gampangno mawon nggih, gawe gampangno. Lagi perkara cilik ngono wae gak mungkin. Iki lho misal Indonesia niki presidennya ono piro? Hah? Siji. Nggih. Luwih saka siji iso-iso gegeran lan repot niku. Lagi perkara ngene wae dene siji ku kok nggih. Apa meneh niki sing mengerani ngalam semesta kabeh. Sing gawe sing nyiptakno ya sing ngatur nggih sing nentokno kabeh niki ya Gusti Allah cuman setunggal. Dadi Gusti Allah iki mustahil gadah sifat apa syarik. Syarik iku sekuton. Iki mustahil. Nah, iki syarik niki kebalikan daripada napa? Di sifat wajib Gusti Allah syarik niki mau apa kebalikane? Wahda niat. Ya Maha Esa, wahda niat. Yes. Wa kadza yastahilu alaihi jalla wa azza. Wa kadza lan kaya mengkono kang tinutur yastahilu mustahil alaihi ing atase Gusti Allah jalla wa azza al ajzu apa sifat ajiz. Ajiz iku nggih sifat ajiz. Ajiz niku ora mampu. Nggih apes. Dadi ana pangeran kok apes. Iki apes iku artine ora mampu ngono lho. Gak mampu, gak iso ngakoni ngene, gak iso ngakoni ngene. Ya iki ora pantes dadi pangeran. Mboten akal gak iso nrimo. Pangeran kok gak mampu. Wal karohatu lan karohah. Karohah ngopo kepeksa. Pangeran kok kepeksa. Nah iki ya mustahil. Pangeran apa nglakoni kok ngene iki tapi sifatnya terpaksa, ora sangka kehendake dhewe. Iki nggih mustahil. Kebalikane al-ajzu napa? Kebalikan al-ajzu iku sifat mustahil Gusti Allah al-ajzu. Apa al-ajzu mau artinya apa? Apes utawa boten mampu nggih. Lah kebalikane adalah napa? Sifat kudrah. Tulis. Wal karohatu terpaksa, kepeksa. Nggih, niku balikan daripada sifat iradah. Napa? Sampeyan tulis balikan daripada sifat iradah. Wal jahlu lan bodoh. Mustahil bagi Gusti Allah kok bodoh iku mustahil. Wong pangeran kok bodoh. Ya iki akal nggih boten saged nrimo. Ya, wonten alam semesta kok ngene iki windahe kok ngene iki terus begitu sangat teratur sekali. Nah, kok ana ngomong iki sing nyiptakno iki iku bodoh. Nah, akal gak iso nrimo niku. Nggih, akal boten saged nrima ya bahwa Gusti Allah niki bodoh. Paham? Ya, maka ya kebalikannya yang bisa diterima oleh akal adalah kebalikannya dari sifat bodoh. Iku napa? Ilmu Allah Maha mengetahui. Allah mengetahui nggih ada sifat ilmu. Ini tak jelasno bahwa ngilmune Gusti Allah niku ora kaya ngilmune kula sampean nggih. Nah, ngilmune kula sampean iki napa jenenge? Sifatnya sing global mawon. Iku pun ya rawan salah nggih. Tapi nek ngilmune Gusti Allah ngertos sak detail-detaile. Paham? Wal mautu lan mati. Nah, Gusti Allah iki mustahil gadah sifat maut mati. Pangeran kok mati, ora pantes dadi pangeran. Nggih. Kebalikan dari maut adalah napa? Hayat. Jadi sifat wajib Gusti Allah adalah hayat. Wassamamu lan budek. Ya nang pangeran kok budek ya iki mustahil bagi Gusti Allah nggih. Budek iku mustahil bagi Gusti Allah. Nggih akal nggih boten saged nerima bahwa Gusti Allah niki napa budek. Pangeran kok budek. Kebalikan dari napa as-samam? As-sama. Wal amalan uta. Picek nggih. Wal amalan picek uta. Dadi Gusti Allah niki mustahil nggih mboten ningali. Iku mustahil. Kok wuta niku wis mboten akal mboten saged nerima nek Gusti Allah wuta. Maka ya napa jenenge? Ya kebalikan daripada ama adalah napa?
basar. Gusti Allah wajib ya, bisa napa melihat. Artinya akal hanya bisa menerima nek Gusti Allah niki gadah sifat basar bukan sifat ama. Wal bakamulan napa? Wal bakamulan bisu. Wal bakamulan bisu. Nah, iki nggih ngoten. Iki mustahil bagi Gusti Allah. Bisu iku mustahil bagi Gusti Allah. Ora iso ngomong, ora iso ngendikan, ora iso berfirman. Pangeran kok ora iso berfirman, nggih. Iki mustahil. Maka nggih, sing wajib adalah ya kebalikan dari itu adalah sifat napa? Kalam. Ya Gusti Allah gadah sifat kalam. Kallamallahu Musa taklima. Ya iku dalil apa dalil nakline nggih. Wa kaunuhu lan wontene Gusti Allah ajizan iku zat kang apes. Gusti Allah niki mustahil sebagai zat sing apes. Iki mau terusane dadi mulai wal karohah terus iku tambah kaunuhu ajizan kaunuhu jakar iki mundi mulai saka ajiz iku ya kau ajiz kaunuhu ajizan karoha kaunuhu karihan jahil kaunuhu jahilan. Nah, dadi iki padha sifat padha kabeh. Iki kebalikan daripada sifat wajib sing apa maknawiyah nggih. Ngene sifat nafsiyah, salbiyah, makna ya. Wa kaunuhu ajizan. Ajizan zat kang napa apes kakarihan zat kang terpaksa utawa zat sing mboten seneng. Ya, artinya segala artinya keputusane niki mboten atas kehendaken dhewe. Terpaksa niku mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Wa jahilan lan zat kang bodoh. Insyaallah mustahil bodoh. Wa maitan lan zat kang mati. Wa asamma lan zat kang budek nggih, zat kang budek. Wal wa'ama lan zat kang picek utawa apa mau wuta nggih. Wa kamalan zat kang bisu. Nah niki kabeh mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Paham? Nah, iku nak ning akidatul awam sing disebutno sing wajib-wajib, sing mustahil adalah kebalikan daripada yang wajib. Pripun? Wal mustahilu diddu kulli wajibi fahfad khamsina bi hukmin wajibi. Ya, ndok biyen Pak Yai ndok biyen niku ngajari masyarakate kon apal napa akidah 50 ya akidah 50 utawa minimal sifat 20. Sifat wajib Gusti Allah 20 niku. Ya sifat 20. Nah, iku cah cilik-cilik ya udah hafal Allah wujud kita mbaka mukhalafat. Tapi nek kon ayo iso dadi 20 iku mau sing sifat muhale Gusti Allah. Hafal. Ayo, hafal ra? Nek Allah wujud kita mbaka mukhalafatul iki sing wajib ya, gampang kira. Adam muhal Adam hudus fana. Hafal? Terus? Hafal aku ya ora hafal padha ae. Tapi nek dimikir sithik-sithik ya ngerti. Tapi nek langsung kon kuwabe ngono ra iso. Tapi nek sifat 20 sing wajib ya iso hafal sampeyan wis nglothok wis. Yes, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillah.